Kene. Iki favorite kanca-kanca. Mbak Eni, Mbak Ima. Gini, Mbak. Ayo selak esok. Ima, ayo. Ayo. Aduh. Mbok jarite ora usah dibenake men ngoweh. Wong ora jarian ya ngoweh. Waduh. Wah iki. Aku mbayangke nek Mbak Eni iki dandane kaya Sasa iki mau. Pun ate. Lah iya jaman semono kae. Nggih, pun ate ngoten niku. Nggawa kaset karaoke jo Mbak Eni piyen dandane kaya Sasa. Nggih ta. Barang karaoke tanggapan karaoke. Nganggo Nggo kaset pirang-pirang ning tase. rok cekak ngono. Nyidam Sari ngono side A lagu pertama. Ya. Side B ini lagunya apa Mbak Nyidam Sari? Oke, enten perahu layar. Perahu layar. Kena godo. Godo. Oh, godo nggih. Terus diukel sik ngene kowe. Ya. Lagu lawas kadang Mbak Ima karo Mbak Eni. Ela-elo. Buka notasi nih grup sing dikirimi Didik kuwi bener kuwi. 6 jreng roro cinem ciro lu luro. Larase pelok Pak Pit. Luro cinem luro ji. Ela-elo iki cikal bakal lagu napa? campur sari. Kok saged lho. Heeh, bari laelo kae. Rombake kan langgam terus dangdut ku kabeh aja sembrono. Aja digondeli rondo kempling rong bait langgam terus reve dangdut. Jaman semono trene kaya ngono kuwi. Nggih. Ya. Wis, kelingan lup. Ning nong nong jreng jek jreng. Yo, ela-elo bunga bonang Mas Ket. Yo.
penak ya, Jo. Nggih. Heeh. Gending lawas. Nggih. Tapi penak. Menika nggih disimak Mas AKBP Bambang. Oh, alah. Nggih, kadang-kadang jebule do nyimak Sigi Channel bengi iki. Alah.